Gus, aku arep takok. Nek menurut hitungane sampeyan, weton ketemu selawe iku ketemu pati. Iya. Tapi kok akeh wong ketemu selawe kok biasa wae. Ngono maksudnya. Kok ya sampe tuwa gak ana apa-apa. Ora sampai pegat toh pati nom ibaratnya. Iya. Oh iya. Ini ngene lho yo. Sakdurunge aku jawab, aku jaluk ngapura nang sampean. Kok menawa kok ono ora padane karo panggone sampean, yo aku jaluk sepuro. Kok menawa engko adat sampean karo adat kene ora padha yo. Ya sepuran sing akeh wong jenenge Jawa iku seje desa mawa cara kan ngono ta. Sakdurunge aku jawab, ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weton ketemu selawe iki ya akeh to. Akeh terus ngene. Aja dianggap kabeh selawe iku pati manci nek dihitung dibagi 5 gitu. Sandang pangan gedhong loro pati iku nek dibagi 5. Tapi wong kene ana meneh lho. Ana meneh mesti Sri Dono loro pati lungguh. Nek selawe berarti kan iso uga lungguh nek kepercayaane wong kene. Cuma aku iku loro-lorone iki bandingno. Maksudnya ngene, umpamane ketemu selawe ya, Sri Dono loro pati lungguh. Lungguh kan kepenak toh maksudnya. Maksudnya lungguh iku kepenak uripe kepenak. Tapi nek dibagi lima sandang pangan gedhong loro pati iku mau kan ngene. Cara rentetane gini, uripe kelepu enak cah ngono. Tapi gak suwe dadelan patine iku ana modele ngono. Lah, tidak semua 25 iku pati iku ora. Ngono ya. Dadi mergo ketemu selawe iku akeh lho. Ana 7-18 Selasa Wage karo 18 iku Sabtu Pahing. Iku ya selawe. Gitu. Tapi nek cara pranatane wong kene iku malah pikulan donya. No. Ora angger mergo nek 7-18 iki malah cara wong kene iki malah diarani anak mbarep ketemu anak ragil. 7 iku anak ragil, 18 iki anak mbarep mergo weton paling gedhe. Ya toh Sabtu dina paling gede. Selasa Wage paling cilik. Mergone Selasa iku 3, Wage iku 4. Ngono, cilik nek 7 gitu. Tapi Sabtu iku 9, Pahing 9. Lah iku darani 18. Dadi ngeton apa iki jenenge mbarep karo anak ragil iku maksude iku mesti sing mungkin anggone sampeyan anak mbarep lahir mbarep karo sing wedok iki guru umpamane. Ya toh lahir guri lah iso uga cara sampean iki ngono diarani anak mbarep ketemu anak ragil. Tapi nek cara wong kene malah ora, aku yo gawok. Tapi nek cara daerah Lamongan ya ana sing diarani sing Selasa Wage karo Setu Pahing, bahkan ana sing ngomong iki ngene, aku ndek pengalaman kuwi konan. Urung sampe takire garing mati salah siji. Iku ana kepercayaan Lamongan sing model ngono. Tapi nek daerah kene iki Tuban sebelah wetan iki ora, mergo akeh nyatane. Ngono, ya toh. Iku nek selawe kok ketemune apa ki Selasa Wage karo Sabtu Pahing malah pikulan donya. Rata-rata wonge sugehan, maksudnya ngono. Nah, tak jelasno perkara selawe wae ya. 8-17 iku ya selawe. Pamane Senin Wage karo Sabtu Kliwon. Senin 4 Wage 4. 8 kan. Sabtu 9 Kliwon 8 gitu. 9 17 gitu. Lah 17 sampai 8 sama dengan piro? Ah, iku ya selawe ngono lho. Lah 8-17 sih ora mung kuwi tok, ana Senin Wage karo Kamis Pahing iku ya selawe ngono. Tapi iku jenenge lebu katiup angin. Gitu, eling-eling 8-17 gitu. Iku 8 ya 8 nek ditambah 17 selawe iku lebu katiup angin. Nek 7 karo 18 iku pikulan donya. Lho, nek lebu katiup angin iku yo dalem ngono. Awakmu mergawe yo. Saiki ku gak pakat pempengan, tapi kok itu entek saiki. Lah iku nek diarani lebu katiup angin. Mergawe sedina entek sedina ngono lho. Bawane gaji sak minggu entek dalam seminggu kadang-kadang ra nyampe. Nah iku diarani lebu katiup angin. Ora patok nyentel, ora patok sisa ngono iki. Nah, iku diarani lebu katiup angin. Ana neh selawe gitu. 9 karo 16. Contone dina 9 ki Senin Legi karo Kamis Kliwon. Senin niku 4 Legi 5. 9 to? Terus Kamis 8 Kliwon 8. 16. 9 16. Lho, iku ya selawe. Lah engko Senin Legi karo Sabtu pon, Sabtu 9 pon 7.
Pon mbek pitu apa 9 mbek pitu pira? Lho, lah ya selawe. Engko seneng legi karo rebo pae rebo pitu, rebo pitu paing 9, pitu mbek 9 16. Nah, iku ya diarani selawe. Tapi panemune wis beda iku diarani Satriya Wibawa. Ngono. Umpamane Satriya Wibawa kaya ngene ya. Satriya Wibawa umpamane menungso sing berwibawa, ngono lho maksud iku. Ana duweni kewibawaan, contone cara gampang mbok iku guru ngaji, mbok iku guru sekolah, mungkin kewibawaan utawa iku mbok dadi Pak RT, mbok dadi petinggi paribasane koyo ngono kan berwibawa. Tapi kewibawaan itu bukan karena pangkat, bukan, entah itu berasal dari tingkah lakune utawa sugih. Kan wong tingkah lakune apik kan ya juga berwibawa to. Nah, sugih iki iso uga berwibawa zaman saiki. Mana Mas Dea, paham ya? Iku nek 16. Lah, ana meneh ketemu selawe yaiku 10 tambah 15. Lah, kuwi ora diarani selawe, nek cara wong kene diarani 25. Ngono. Ya iku sing 10 karo 15 iku ora diarani selawe cara wong kene. Iku 25. Contone dina apa? Minggu 5 legi 5, 10 to. Terus Rebo 7 kliwon 8. Itu mbek 8 sama dengan piro? 15 lho. Kan iku ya selawe, ngono. Terus minggu legi ketemu karo Kemis Pon. Kemis iku 8 Pon 7. Piro? 15 lho. Kan ya selawe. Terus Jumat Wage, Jumat 6 Wage 4. 10 to. Nah, 10 umpamane 10 nah ketemu Rebo kliwon, ketemu Kemis Pon, iku ya diarani ketemu selawe. Lah iku panemene nek 10 karo 15 cara wong kene lagek ora cocok ngono. Mesti ora cocok iku apa ketemune pikulan pati. Siji mbek 17 mau diarani pikulan donya, tapi nek 10 15 diarani 25, ora diarani selawe lho ya. 25 iku diarani pikulan pati. Dadi sing gak oleh iku ya 10 15 iku mau nek cara tanatane wong kene. Tapi tak baleni meneh ya, urung mesti padha karo totonane nek nggone sampean urung mesti padha. No, iku nek 10 15. Nah, ketemu selawe iku ana uga pira meneh 11 14. 11 tambah 14 piro? Selawe to, umpamane dina apa? Rebo Wage. Rebo iku 7, Wage iku 4 piro? Rebo iku 7 kok Rebo Wage cah. Rebo 7 Wage 4 lho, Rebo 7 Wage 4 iku 11 lho. Iya, Rebo 7 Wage 4 itu mbek sama dengan 11 kan? Nah, iya tepat toh. Terus 11 karo umpamane Rebo Pon, Rebo 7 Pon 7 piro? 14 lho. Iku kan ya selawe. Ya toh? Tapi siji panemune ora sarana 10 15 tapi 11 14. Rebo Wage ketemu Jumat Kliwon, ya toh. Terus Rebo Wage ketemu Minggu Paing, utawa Jumat Legi ketemu Minggu Paing, terus Jumat Legi ketemu Sabtu Legi, Selasa Kliwon ketemu Rebo Pon, akeh. Lah niku di nek cara wong kene lho ya nek dilabrak umpamane angger ketemu selawe kok niku cara jere gampang ya mukti kebiau ya. Angger ketemu selawe pikulan pati. Wah yo haratan luar ngono lho. Dadi nek wong kene mak iku ora kok pedomanku dhewe lho ya. Aku yang duweni bukune, yang duweni pengalaman maksudnya iku duweni oh ya wong yo ketemu selawe cah iki umpamane 11 14. Nah, iku yo ono model aku sering lah mungkin iki umum umpamane nek dina weton iki biasa dibancaki mulai bayi mulai lahir iku mau sampai gerang paribasane iku sumber nek wong kene kan ngono to. Dadi hampir akeh-akeh wong do ngerti weton kabeh wong karo orang tangga kiwa temen sampai ngerti oh ternyata iki ketemu sakmene wong iki ketemu sakmene ini bukan bertujuan mencari aib bukan tapi mung sak dermo oh iya iki ternyata ya ora apa-apa niten iki ya ora apa-apa ngono lho Mas De iki gak kok goleki aib iki weton ketemu selawe utawa iki weton dene iki mboten ya iku nek 11 14 nek cara wong kene diarani tunggak semi ngono tapi ketemu 14 sing apa 11 14 sing ketemu selawe 11 14 darane tunggak semi ku syarate nek kapan nek cara wong kene lho Mas De nek supaya iso tunggak iku supaya semi gane ngene teko tunggak supaya semi diapakno ya disirami mbah ya dimes pokoknya butuh rekoso tegese ngene sing asale susah banget dengan perjuangan sepenuhnya dheweke iku iso bersemi tegese iku secara gampangan ora kok meluar pertamane meluarat
terus suwe ada kenaikan terus gampang-gampang ngomong so dadi sugih lah gampang-gampangan sandang pangan ra kekurangan iku maksudnya nek tunggak seni tapi carane nek cara wong kene iku maksudnya nek ketemu 11 14 iku mau nek kapan dino napa pernikahan iku kudu diulang tahun nih dadi setiap tahun wong iku syaratnya kudu ngulangi napa maksudnya ngono ulang tahun pernikahan lho dadi umpama anniversary lah kayak ngono kuwi anniversary bahasa kita ini kan ngono betul iki ya anniversary ulang tahun pernikahan kudu dilaksanakan setiap tahun pancaan selamatan mergo iku ibaratnya cara ngono nyirami pernikahan iki mau lho supaya bersemi supaya awet supaya jaya gampang-gampangane ngono iku nek 11 karo 14 nah ora mungkin nek wong 12 karo 13 iki yo selawe ngono contone Selasa Pahing ketemu Jumat Pon gitu Selasa Pahing Kemis Legi gitu Minggu Pon karo Kemis Legi utawa Minggu Pon ketemu karo napa iki Minggu Kliwon Rabu Legi ketemu Sabtu Wage Kemis Wage ketemu Jumat Pon lah sakmono akeh akeh ngono dadi sing ketemu selawe ya iku ya selawe nek 12 karo 13 iku arane sumur sinobo ngomong kene diarani sumur sinobo iki ngono lho maksudnya umpamane sampean nek wis omah-omah iku iso digawe nyengeran wong tuwa. Lah iku diarani sumur sinopo, digawe sobonan wong. Mbah dulur sampean kena digenger. Ngenger ngerti ngenger yo. Apa ngenger cara gone sampean? Deloki lah. Deloki. Umpamane kok dulurku kok susah cah, melok ning aku. Lah iku diarani sumur sinopo. Ngono wong iki lomo biasane iki ngono. Nek weton ketemu selawe tadi intine weton ketemu selawe gak semuanya iki pati utawa elek gak nek wong kene malah justru nek rodok disingkiri iku 19 nek ketemu 19 utawa 24 utawa 29 mergo apa nek dibagi 5 ketemu nek ketemu loro sandang pangan gedhong loro ngono lho sandang pangan gedhong loro kan berarti nek 24 dibagi 5 sisa 4 iku ketemune loro nah wong timbangane loro-loronen enak pati muga apa ana keinane ku ya 10 15 ya toh iku sampai ya curhat koyo ngene lah curhat koyo ngene iki piye sedangkan sing mara waktu dolan iku mancing wong iku rondo iki cerita nyata lho ya cerita nyata memang wedok iku mau rondo dan asih tok nek gak salah sebenarnya orang nyebut merek ya nyebut merek kok darani ngrasani iku wong wedok mara dolanan rene ngene iki dia asih tok rondo terus dheweke arepe rabi Joko tadi saya tak mumpung no terus tak elingno Mbak sampean iki iku yo 10.15 lho iku ne weton sampean nek 10.15 minggu legi karo Kemis Pon nek gak salah waktu iku minggu legi karo Kemis Pon iya Kak aku yo ngerti Gus nek iki iku ketemu 15 karo 10 iku diarani pikulan pati aku yo ngerti lho lah terus piye iki ora apa-apa Gusti Allah nek pati kok bar zaman wani yo wani Gus lha opo pati uripku patiku iki pokoke tak pas wis urip alhamdulillah bagus kuwi tak jempoli tambahan mergo dhek apa ora mamang pun dhek mantap wis pokoke tenanan iki bagus ngono Mas De akhire ngene tak goleki ternyata ana sranane ngono lho dadi asline kabeh ono sranane yo saiki ngene mergonan awak dhewe iku kudu bisa membandingkan antara manfaat dan mudarat ngono lho iki maksudnya ngene manfaat ngene ya antara manfaat karo mudarat wong iku nek nalikane wis padha senenge tapi ketemu pikulan pati ya toh ketemu pikulan pati nanging padha senenge katanya zaman saiki ya nyuwun sewu ya nek omongan kuwi rusak seputan sing akeh nek wis padha senenge tapi cintaku terhalang oleh weton malah iso dadelan sepurane zina ta kawin lari kah sing lho kan karu-karuan rapi dengan tanpa restu wong tuwa ta iku iso kan mudarat luwih gedhe ngono kan nah nek saiki wong dalam tatanan agama iku ya ora enek sing umpamane weton 10 panemu 10 karo 15 iku no nggone Arab iki ora enek no agama iki ya ora enek ngono kan dadi dinikahno tetep mergo awak dhewe nilai antara mudarat dan manfaat mergo manfaate luwih gedhe berbuat apik kok gak diolehi
Yo daripada bocah iki melakukan sesuatu yang dilarang oleh agama, mending wis nikah gak apa-apa. Akhirnya tak goleki sronone. Delalah aku buka-buka buku tak goleki kabeh. Oh, sronone 10 15 iki ternyata kudu ngetokno geteh. Maksudnya ngene, ngetokno geteh aja salah paham yo. Ngetokno geteh iki mesti korban, tegese slametan sing nganggo pitik mungkul. Pitik kuwi loro lanang wedok, pitik jago karo pitik babon ya jenenge yo. Pitik babon ya. Antarane pitik jago karo pitik babon iku ngorok nganggo apa ki digorok tapi ora diecel-ecel enggak. Dadi selametane diungkulno. Ngono, tinggo selametan. Iku cara kene diarani sranane. Mergo bocah iki wis padha senenge, wis talah. Wis dilakoni apa jare sing gawe urip. Ngono, pasrah mbek sing urip. Memang kita itu pasrah gitu. Masuk koyo ngene iki ora pasrah karo pengenan. Ya pasrah gitu. Pasrah tetep pasrah. Cuma maksudnya iku kita itu insya Allah nek wong Jawa iki luwih hati-hati ngono lho. Wong Jawa iku terkenal hati-hatine. Ora kok koyo ngene iki diarani terus ora percaya karo pangeran, percaya karo dina, ora lho ya. Wong Jawa saking hati-hatine. Wong Jawa ya ngerti nek Quran hadis itu enggak ada. Hari naas itu enggak ada. Dina elek iki ora ono. Dina apa iki jenenge ulan elek iki ora ono. Yang ada itu malah bagus-bagus tok. Contohnya dina sing apik, wah lho ono to, ora enek dina elek. Tidak ada nek sak ngertiku ya enggak ada yang menentangkan hari buruk itu enggak ada. Ngono. Ulan ya mesti ulan yang bagus. Ngono. Contoh ulan Ramadan, ya ta? Ulan Suro, ulan Maulid. Ini kan ulan bagus. Tapi nek wong Jawa, Suro malah rawani. Apa nikah utawa duwe gawe sunatan utawa mantu iki ora wani. Nah, iku sarana saka apa? Ora kok awak dhewe ku ndarani ulan Suro iku elek apa iki gak. Cara asli ngene lho ya. Ya, biar aku anu santai, tak jelas nih. Gini yo. Ulan Suro, kena apa wong Jawa kok gak wani duwe gawe sunatan toh mantu ora wani. Mergo ulan Suro ki bulan kemenangan para nabi. Kuwi termasuk bulan sing diarani garise tahun. Nah, bulan kemenangane para contone Nabi Ibrahim diobong. Iku yo ana ulan Suro. Terus Nabi siapa sing paling Pak? Ini Nabi Yunus. Nah, Nabi Yunus dipangan iku ya ana ulan Suro. Ngono lho. Dadi ojo merayakan kemenangan pribadi tegese sunatan mantu ojo nek dirayakno kecuali merayakan kemenangane para nabi iku. Maksud lho, berarti tata kramane wong Jawa asline. Ngono lho ya, maksudnya. Dadi ora kok iki syirik musyrik, oh iya cocok gampang ngono. Kita memang orang Islam, alhamdulillah kita semua Islam nih ya, Islam toh. Nah, tapi kita jangan menjadi orang Arab, tetap menjadi orang Jawa. Oh. Islam oke, kita beragama Islam gitu, tapi sudah dadi orang Arab, tetap dadi wong Jawa. Sing secara gampang ono apa adat Jawa, apa biasa ngono lho. Kita itu hidup di Jawa, mangan, minum, wis ning Jawa. Dadi tetep ya apa ya? Gunakan adat-adat Jawa. Wis koyo ngono kuwi ora gunakno mbah adat Arab koyo apa lho kurang paham nek saat ini lho ya. Nek zaman dahulu mungkin masih ada di cerita apa nek Quran hadis atau ya apa mungkin masih tertulis. Tapi nek zaman saiki ya mbah ora paham juga. Sing jelas aja sok gampang ndadekno utawa ngomongno wong iku syirik utawa bid'ah utawa apa aja. Nek gak cocok karo pikirmu kur meneng. Ngono lho. Mergo suatu saat mungkin awak dhewe iso ngono uga, iso ngomong ayo iki bid'ah iku ya mungkin iso uga suatu saat cah biyen aku kok percaya mbek ngene. Wis perjalanan waktu iku san, ya to. Besok sapa ngerti awak dhewe iku iso cara gampang ngono nek saiki jenis iki apa ya cara ngono syariat. Syariat iku butuh perantara, apa-apa butuh perantara. Lah nek awak dhewe wis makrifat wis apa utawa wis manunggaling Kawula Gusti jere wong Jawa. Iku ya mungkin awak dhewe wis ra butuh ngene-ngene wis pasrah bongkokan tenanan karo pangeran. Dadi aja sok gampang nyalah-nyalahno wong. Contoh kaya iki mau ya to. Aja digebyawiyah. Sedangkan ana wong sing gebyawiyah anggere ketemu selawe gak oleh iku ya ono. Akeh. Adat-adat niku ya akeh, ngono lho. Nanging urung mesti padha karo adat liyane. Onone adat liya ketemu selawe iku ora oleh nek nalikane salah sijine sak ngisor 10. Sak ngisor 10 maksudnya berarti koyo 10 15 ya gak oleh, 16 ya gak oleh, 87 kono sing sak ngisor 10. Tapi nek sak dhuwure iku oleh, contone
11 14 utawa 12 13 iku oleh ya ono. Maksudnya aku ngomong ini ki ora nggri, aku tau metuki wong ngono aku ya sering golek pengalaman, ngaji utawa belajar nang wong ngono ku perkara dina. Di samping maca, piye to? Maca nang buku, cara nang primbon utawa nang apa iku ono, nang mujarobat. Tur aku yo golek pengalaman nang gone kono kene tegese kok pinter apa Jawa cah kok kepengin belajar dina Jawa ku ya apa aku kepengin uri-uri budaya Jawa iku kaya apa cah cek gak ilang waribasane tinggalane wong kuno iki cek gak ilang ngono. Maksud ngono tadi nalikane ora cocok jangan jadikan ketidaksamaan itu suatu perselisihan ya. Wis dadekno suatu pengalaman ae lho. Soale siji desa mawa cana. No, ya. Ku babakan nek weton ketemu selawe. Nek kapan kok sekiranya ada pertanyaan apa sampean kok gak mudeng, ya silakan. Aku kulaku piye, belajarku piye, ya tak warana nang sampean tanpa tak kurangi, tanpa tak luwehi, utawa mungkin ana tak luwehi sarana saka oh ya iki kok. Wong iki ngene kemungkinan ada lebihnya karena itu. Ngono. Iki cara Jawa wae lho ya aku ora pati paham. Iki aku Jawa kabeh lek paham Jawa to. Wis aku basa Arab apa basa Indonesia iku medhoken ngomong guyu ya. Ya silakan ono pertanyaan dia atau gak apa-apa iki mumpung nyantai nganggur ya, lagi santai. Jadi awak dhewe yo rileks ngono lho. Gak apa-apa silakan nek kapan kok kepengin tanya ra mudeng sampai nyantai-nyantai ngopi-ngopi ya enak. Jadi omong sak omong iku ora gur hambar gelambiar gak. Silakan harta apa nah sing ndi? Arep takon Gus niki enten komen nih. Piye. Weton Selasa Kliwon, kalau Rebo Kliwon, nikahe apik dina apa Gus? Niki jawab komene viewer nih Gus. Ngono. Selasa Kliwon Kalih Selasa Kliwon. weton Selasa Kliwon kalih Rebo Kliwon. Oh, Rebo Kliwon iya. Selasa telu Kliwon 8. Ini mbek 8 pira? Telu, Selasa kan telu Kliwon 8 pira? 11, Terus Rebo 7 Kliwon 8. 15, 11 karo 15 panemune ketemu selawi. kok selawe to? Selasa kan telu Kliwon 8 telu mbek 8 pira? 11, 11 kan. Terus Rebo 7 Kliwon. Rebo 7 Kliwon 8. 15 karo 11 menikur. Nah. Ngene lho ya sampeyan kita andani. Nek weton ketemu menikur iki bagus lho ya, iku bagus. Mergane nek dibagi iki 5 sisa siji darani ketemu nek sandang. Cara gampang-gampangane karepane wong iku biasane langsung maju ngene ya. Selasa Kliwon karo Rebo Kliwon. dina ngene, Selasa Kliwon iku nek cara wong kene dina Anggara Asih, Rebo Kliwon. Rebo Kliwon iku dina Rebo Kliwon. Rebo Kliwon iku kewibawaan, wibawa. Mongone Anggara Asih karo Satria Wibawa iku antarane Rebo Kliwon karo Selasa Kliwon. Ngono lho ya. Nyantai. Oh. Wah, roti enak iki. Nah. Tapi ngene, komen iki mau sakjane manjane kaya ngono kuwi yo wong nek wis ngene digawe takok-takokan nek ngene komen jane dijawab cah. Tapi piye ya waktu niki angel kabeh ngono iki. Perkara kaya iki yo sampeyan tandani. Hitungane nek cara aku suwi banget. Nek perkara nikah lho yo. Iki kan sekedar tok aku jelasno kaya weton ketemu selawe kan sekilas wae. Ngene ya, itu kan sekilas tok. Mergo nek aku noto ngene. Siji aja apese. Loro aja dina suwung. Dina suwung dina kosong utawa dina pati dina suwung. Nek kan kadang-kadang wong darani ngono. Kudu nek dina bejone. Selasa Kliwon karo Rebo apa mau? Rebo Kliwon ketemune nek 26. Ngene ya. Iki
sekedar ya Mas De, ora kok jelasno kabeh, nek jelasno kabeh suwi sampean, kecuali pribadi kok terus wonge tak jawab iku langsung apa ya? Langsung dadi dina iki ngono kan, tapi proses ngitunge iku suwi banget. Mergo ono dakon goleki apa iki jenenge hari nikahe, bulan nikahe, ngono lho. Goleki dina bejone, ngono. Sing penting nikah iku goleki iku sik. Apa aja cukup langsung ditung nek cara kene lho ya Mas De. Goleki dina bejone. Nah, cara golek dina bejo, nek cara kene iku dakonan lho cara ana orang ngene sampean iku dakonan. Kan ngono to. Nah, sekilas nek 26 terus nek wis ketemu sakmono, wis ketemu apike umpamane apike nek dina Rebo umpamane ya. Dina Rebo didakon nek bejone dhek dina Rebo, ulane ulan besar saiki umpamane besar ya. Iku sekedar lho iki jelasno sekedar, tapi umpamane iku sing komen iku aja susu digawe wong ngitung iku kudu kabeh. Ngono lho. Dina Rebo apike ulane nek ulan besar apike, ngono ya. Sing penting iso ketemu dibagi sisane sisa loro, dibagi telu sisane sisa loro. Contone mau 26 karo 7 piro? Ayo. 33 iku jarak rampas berarti 34 35 36 37 38 berarti ora Rebo legi. Nah, ngono. Telu ya, itu kamu itu. Telu kan? Telu ambek 5. Lah kan telu dibagi telu sisa piro? Sisa loro. Nek 39 iku jarak rampas sisa 3. Nek 38 ya toh, berarti sisa loro. Mergo apa hitungane iku apa iki jenenge pekat jodoh pati. Dadi usahane sisa loro. Ngono lho. Iku aja digawe sik, sapa ngerti kok nah umpamane Rebo legi ku ndak tak apese sampean. Kaya nang goleki apes iki suwi muga dakon, ngono lho. Tur dina kuwi sing digawe ora dina patine wong tuwa. Aja digawe dina patine wong tuwa iku termasuk dina gak apik digawe wong ngapa iki jenenge dukon-dukon tegese umpamane kok wong tuwa sampeyan patine dina apa ngono kae Rebo legi umpamane iku aja digawe ngono. Dukon-dukon to gawe omah to nikah to apa ngono kuwi aja digawe muga iku termasuk diarani cara wong kene iki gebleke wong tuwa. Ngono ya. Tapi nek manjane takok ngono kuwi mangkane kadang-kadang enggak terjawab semuanya karena apa? Ya mergo mitinge iki mau suwi ngono. Kadang-kadang ono aku ditekoki wong inbox iki eneng. Di inbox iki ngene lah. Sekedarnya kadang-kadang ini tak balas wong aku ora cuma kelan HP lagi ora enggak juga jarang aku nyekel HP iki jarang ngono lho. Wong aku HP ora patek paham, kadang-kadang yo mung WA utawa apa Messenger atau Facebookan ngono sekedar wae. YouTube yo ora patek paham ngono ya. Jadi aja salah paham ta. Wis ta. Nang wong niku sing apik iki aja nek sampe suudon husnudon wae. You know, ya. Jadi dina sing iki mau penjelasan sekilas iki mau aja digawe dhisik aja ngono. Iku mung sekilas tok nek mancene ngono kuwi, nek mance tenanan, tekoke tenanan iku mungkin liwat apa koncoku iki sing rekam iki aku dhewe ora melok-melok urusan ngene-ngene iki aku ora paham, nggo inbox nang kono ta ya apa aku ya sembuh ra roh. Pokoknya secara langsung lho komen iku kayak ya bagus sih. Kepengin aku balesi sakjane. Cuma antara iki temen ta ora ya utawa sekedar tanya utawa wis dilakoni, nek wis dilakoni umpamane mboten iku karo bojoku iki mau kok Rebo Kliwon umpamane ditekokno ning kene sedangkan iku sudah pernikahan, aja ora usah ditekokno ngono ku. Mergone mundhak iku ora cocok karo hitungane kene. Ngono lho. Kecuali kok arepe nikah, ngono. Nek kok wis nikah aja ditekokno, mergo apa? Mundhak sampean niku roh umpamane lho, kok aku ora tepak ketemu ning ngene, malah dadi sanksi, apa sanksi? Mamang, dadi mamang. Ngono kae lho, dadi apa bimbang ya. Ragu ya, jadi dadi ragu. Ngono. Dadi nek wis koyo ngono kuwi rasa ditakokno, ya. Nek wis nikah iki lho, ora usah ditakokno, tapi nek arep nikah, insyaallah lah, tapi enggak semuanya dibalas, enggak semuanya, ya. Wis, cukup sakmene ya. Nah, nek wis cukup sakmene ya wis. Cara ngono sing penting padha pangertene, aja dadelan umpamane apa ora padha ya aja dadelan. Oh, Gus Nam salah. Iko singkae bener utawa Gus Nam bener singkae salah aja ora usah ngono. Wis ta, kayak suatu pengalaman wae ya. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.